warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng pamanggihan kalian kula Adian Rama minangka jejering pambiwara saking Sanggar Kresna Budaya ingkang badhe manigani lampahing upacara panggihing temanten kekaronan inggih Roro Ayu Retno Nur Indah Sari Miwah Muhammad Arif Dermawan. Menuju pundi dawuhipun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Andi Mungkari Miwah Ibu Suparmi wonten ing siang menika hadanten pidharmaning asepuh dawuhaken putra putri kinasihipun ingkang asilih Roro Ayu Retna Nur Indah Sari kalawan Abagus Muhammad Arif Dermawan. Niki samping purna anggenipun temanten kekalih dawuh piturut satataning syariat Islam pramila kalajengaken badhe dipun dawuhaken miturut satataning adat Jawi Gagrag Surakarta Hadi Ningrat lampahing upacara panggihing temanten kekalih kapurwakan temuning kembar mayang kairing kending langgam ketawang laras moyo pelok bareng. Untuk selanjutnya kami mohon pelan-pelan pembawa kembar mayang untuk berjalan terlebih dahulu. Silakan. Sampun kawis tinggal Ki Joko Lolono miwah Prawan Sunti ingkang wus hangemban wujuding kembar mayang. Kembar mayang Sekar Puspito Adi Kinaryo Srono panggihing temanten gambaran tresnaning temanten kalipun ingkang kamedyaken wit Kalpataru Asekar Dewa Dalu Asekar Dewa dari Jaya Daru kayune Purwa Sejati. Saking Sukerto Sempo Puji marang yang pamurba panggihing lagu panggihing kang utama. Lan lumampah tumuju wonten ing sasana panggih Abagus Muhammad Arif Dermawan kakang kanthi panjenenganipun Bapak Haji Sarifuddin miwah Ibu Teti Sumarni. Semanten ugi Roro Ayu Retno Nur Indah Sari kakanthi jeneng panjenenganipun Bapak Andi Mungkari Supar miwah Ibu Suparmi. Temanten kakung hambalang gangtal winastan gondang tutur. Wondene temanten putri hambalang gantal winastan gondang kasih. Gantal dumadi saking suruh kang matemu sinang sunan lawe wenang pralambi tebeli temanten kekalih sampun kaiket dening reh katresnan kang asifat suci wiji dadi kanthi wawasan bismillahirrahmanirrahim antiga kapidak dening temanten kakung pecah saknalika. Manunggaling warna petalan kuning pralambi tebeli temanten kekalih samangke tansah pinaringan karayan ingkang awujud punang cepang bayi samangke minangka dados panerus ing sejarah keluarga. Daya-daya temanten putri hamlet tirta wening wonten ing Bogor Kencana tirta wening tirta suci ingkang sampun kacapur dening kembang Tri Sekar Warna kembang mawar wilah kantil melati ngambar arum gandani hamiji ampenipun temanten kakung kanthi raos tresna lan asih ugi samangke temanten kakung anggenipun hanuntun temanten putri lumebet wonten ing madyaning bebaeng agung tansah pinaringan atut runtut reruntungan kinabena saking Rubito. Purna
upacara Mida Antiga Winasan Wiji dadi kajemenaken temanten putri kang winastan junjung derajat. Temanten putri hangelampahi upacara pradaksina. Temanten putri hangubengi temanten kakung tansah hanjaki ya keluarganipun saking Sokerto. Mugi tansah pinarengan karahayan saking Gusti Kang Maha Nasa. Anggenipun kanen nasa sesarengan habangun Bale Wisma.